Awas, dan ingsun kalau muncul si pepot pemudun. Nangis karena but cik nangis ngekek ini jadi kepuyu. Iya lagi seneng karena but nangis manik. Oh iya, hei dusa, wei ngundang apa karena but cik cik dina ingsun ada orang kerungu ningan ngomong apa? Ya kini mikir mati jalan baik. Ya metek karena diburi karena. Ini ingsun oleh tugas saking pimpinan Revina Jaya Muda. Oh jadi sampai ada saliramu kemarin ke tempat panggungan bapak tuan rumah oleh tugas karena bud. Iya dusa. Ini ingsun oleh tugas saking pimpinan RJM. Jadi ngeban tugas kok kenapa karena? Ini kula pengen buang kobel. Kokon buang sambel. Cik kobel. Buang umbel kan bud. Cik umbel si bambu. Dadi buang apa kan? Ini kula pengen buang kobel. Pengen buang belah ini mimi hajat kan bapak hajat. Dadi buang kebel, buang kedah konon. Iya. Ya wisnu sok. Iki jaga dewi sore. Ini ingsun garuk mancing sin tempat panggunan. Karep cokot salah sawi jeneng wujud yang badan. Awas tuan rumah, ajak kaget maring aku. Ayo naya ke ditanjak namaning belendrong. Ayo ke, jaluk belendrong ini. Hei, beda kan suara, kan but. Wis mancing sejrone tuan rumah. Dadi wis mancing. Iya. Dene ingsun wis sawise mancing ku gawa apa kana bot? Nggih. Iki gawa bantal. Iyen isi matak mamala. Oh, gawa bantal ku arep pandip, gawa balik kana bot. Duduk. Pandip dol. Duduk. Pandi urup penak. Duduk. Terus gawa bantal sing tempatnya panggonan bapak turun tuan rumah iku kanggo apa kana? Anggo turuk sik. Sirah panik, aku enak. Dibuang sirah. Dadi kanggo dibuang. Iya. Sedurunge dirine aku arep buang. Cek dirine aku arep mi hajat kan bapak hajat. Mi coba menea sedelan. Kebo. Mi pak menea dikit
cendela kena kokon buta pandi cakar raine menemi cendela iki menemi mine marek Durungnya aku pengen buang botol. Ini aku karep izin maling sari rambu. Bu, oke, mene adik kecil ya. Sari do beli, lamun kantel kini dibuang. Ikhlas. Ikhlas. Alhamdulillah, lamun ikhlas. Dina ingin karep buang botol. Yaitu si mantak jadi wakala. Si mata gawe apok ke mimi hajat dan bapak hajat. Jadi beli bapak ya, dibuang. Ya ora apa-apa kan. Ya wis. Buka-buka sewitin. Belai ini. Hajat dan bapak hajat. Diparikin ke singa. Dipai sehat. Amin. Sar, akhir rezeki ini ya. Sik disini. Bagi waras, sik soleh, dan guna bagi nusa, waksa, dan agama. Ya wis, tapi mi, kita main buang kiki. Enteng kecape, abut sanggane. Ana ucape beli kana bu. Iya. Ucape apa kana? Mimi hajat sanggup, karikula jaluk syarat. Syaratnya apa? Jabot-abot kana syaratnya. Woy, syaratnya enteng. Sarate jaluk banyu sing ana merupus-merupus sih. Banyu sabun kan mah. Sik duduk. Banyu rinso. Hei, sing banyu uci. Banyu backlin. Duduk, banyu sprit. Ya. Nangis kan. Kang keloro, dirine gula jaluk rokok sing jumlahi sange. Bagi loro mang, bagi loro mang, bagi loro mang. Toli terakhire. Jaluk sing ana ning isine sesuai ning amplop siraya. Iya isine godhonge poci kan Bu. Eh duduk. Ya matur suwun bagi loro kumang, bagi loro. Matur suwun. Matur kesurung kan Bu. Ya wis Pak, ora ngono. Dene kula arep buang wadah iki ya Pak. Ya wis. Ucapane siraya. Ucapane apa kan? Kentar kelawan kentir. Yen kentar. Kentar kegawan ing angin. Yen kentir. Kentir kegawan ing banyu. Yen kentir sapa bud? Sing kentir ya sira. Duduk musis si duduk. Dewa urang utangaken manusia. Manusia urang ngandang dewa. Ya wis Pak. Saiki dirine kula karep buang bantal ya Pak. Ya wis. Mendiki buang iki. Ya kak, jaluk di vendrong yang manik ini. Wait, wait, wait. Oh, so. Cici. Loro. Wait, turun. Awas. Telurnya sejuil manik kan? Telur. Ya. Di lorok telur wis ya ha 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 ha. Alhamdulillah buta edan. Masa buta ngucap alhamdulillah ningan. Ya iki kuarane selamat turu ya nang dirine aku iku pengen ngargai mami hajat dan bapak hajat. Dirine aku kan jaluk lagu anggo ngurmati siraya. Ya wis nayaga. Sok coba lagu e. Dirine kula pengen hormati mimi hajat lan bapak hajat. Asik. Terbiki siang ibu hajat apa aja. Terima kasih.
Saya menghormati Mimi Hajat dan Bapak Hajat. Dirinai kula tugasnya wis prabah. Dirinai kula balik sing kuput. Ya wis. Ya. Nah ya ke. Ya. Woi itu. Ya. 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 Yeah.